serumunyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel review ya Allah pemirsa. Gila kesudan. Jam 3 ini teman-teman. Ambune lemah angkung. Ini gak tak pirek no. Tenang hujan. Hujan ya teman-teman, hujan. Jamure sapa? Gak roh aku ya nan. Mbak, pengen di. Oke guys, tak undur nih. Soalnya apa? Engko nek kena udan jelas teles. Nah, hujan taruh sini coba sekali pasang. Guys, enak orang-orang. Hujan gitu, terang benderang. Pakai kene udan, pakai kene. Nek gak udan, panggone ning kene. Omah kok berantakan yo ben. Walah bar nyanyi guys, ngeri. Rupane kok ngono delok guys nyanyi. Pak, oke enek. Catot enek catot. Endi catote? Endi sayang? Wah, kok gitu. Kena apa ngene? Lho, Ngene lho, kok lipat-lipat to. Wong iki lho, guys. Wong kok sekaya ngono, metame jebak bayi. Aduh. Ya lawange ya. Enek aduh walah ponakane. Ubah kabeh, guys. Tuh, kasih buat guys. Pengen terno. Kene Mbak Dedi pecah ramal terus. Waduh, wong. Masya Allah. Kok iso gak dudul ape tak jaipian. Oh guys, dan lho. Putra lampu rese ternyata. Amit bah betul melipat-lipat. Jarine ngono jarine guys lipat ngono. Apa amit bah. Met jumpa ya, amit bah. Sini karo omah dhewe. Wong iki endi, Mbah? Dodol pura ya, Mbah wong. Hah? Wong dodol pura. Wong tak dodol. Gak dodol, Mbah. Bareng tak sahur pangan kok ya, Mbah. Sini, Mbah. Assalamualaikum. Mama Randy. Mama. Sek guys, lawange kan abene mak ngene lah ya iki. Ngene. Lho, aku ke krungu wong kan bar tek-tek nang nguri. Mbak cek kurang ajar iki, Mbak. Boleh Mbah Sumini adus keramas sebuane udan. Lah kok nek sore malah kademen. Mulane udan. Lah yo kan yo ben kadang dinteni wong akeh jeneng Ya Allah. Ndrek tentang adus ora Bang kademen. jalan mangan, Mbak. Ndak kan. Kok lawange apa? Mari keteran, dan Lho tenan lho. kan
asem-asem ada. Asem-asem wedhus. Mau gak, Mbah? Kok trisinan man. Coba aku wedhus. Batuk saking ngopo iki? Mau wes gak sih? Nggih. Tenan ke lho, gak tau tak. Aku ngapain nganu? Piye? Jengok ning kene. Iya. Iki lambe Amel, Mbah. Ada peteng meneh ngene iki. Ayo nggo tripod mau. Ya, wis turun. Ngono kamera mburi kok lho. Yo, wis toh dagage, Mbah. Dagage, Mbah. Tekad udan-udan guys. Ngono kuwi demi apa? Demi apa coba? Iki lho, guys. Aku iki lho, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, guys, muga-muga iso anu, guys, iso tuku, guys. Jere permisa kon ngene. Ya, ngono lho, jangan tuku koyo Mbak Deni. Lah kowe malah iso dadi wes jos. Kowe malah iso dadi omah lho. Iki pas ora ketok ora. Tak dimokno Nes teh. Ya nek wis darene kowe. Darene jebuyang ae. Sausé Emang itu. Emang Kowe tiktokan itu. katokan. Lah tak viral nek Viral viral. ya ora apa-apa malah apik. Kaya Mbak Yanti buat. Lah kok nek disawer anu, nek disawer nek gak disawer. Ora disawer yo mbak. Yo mbak masih disawer piye? Aku anu nek Piro? duwe. Piro? Duwe apa ora? Tak tekoki. Mbak sithik duwe tapi nek akeh ora Tapi duwe. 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 2000. Duwe tapi gak duwe. Duwe. Nilai 2000. 2000. Duwe tapi. Duwe iki nek ngumplung. Ya udah itu kekayaan. Kan mas dodol kurang Gak ya? tak dodol. Duwe wis akeh guys bagene ora anu. Ya. 2000 gede aku mau. Lah kok tak nganu le tambahin oleh dhewe. Telung kas gak yo 2 juta san. Mau. Mah. Gak. Ora payu guys. 2000 gede aku guys kok ndang kaki kok cukupnya cepet. Jadi berdas sontak. Cangkem. Dadi bengi lepi nganu iki guys. Ngene iki guys. Sek aku medun nenek tamu ngono. Saugel. Lagi live saugel. Mel ya apa Mel? Ngene iki piro Mel? Ora tuku. Oke, tuku. Ya aku melok gak Dikei. Aku melok aku duwe karek sak mene jam pamer kekayaan guys. duwe iki pira 10.000. Wis sandek rene guys kok ben ketok montone karo rene lho Mel. Ya jajal setir karo Pak Montor. Mau kok untuk ngongkon nyepil Pak Motor tak go dandan oleh. Oleh. Udan-udanan. Wong aku wong baik kok. Ya wis matur suwun ya. Iya. Matur suwun guys ngene iki wong ngomong bolo iki berarti baik. Walah. Lah iki nek ngene Mel. Apa nih? Kayak Terai ku coplok. Oh. Baru ngene. Oh. Kalau tak coplok. Iya kok. Wis tak kontrol iki lho guys kok. Berapa iki? Iki wis 5 tahun kepungkur. Kalau ditakokno ki dene didol Mas. Doak guys, doak. Yene nek ngati ini barang yo mbah-mbah diem. Aku kan nek udah sekolah aku ketok pernah ini kono. Ketok gitu. Di rene lho. Ya. Kan biasanya aku gak tahu ngeliat kono lah ya. Jadi kadang ki ngono ki mbok pikirane ki sembiang-sembiang ngono ki. Ora nganu ngantek sik kurang tak kero Mas. Iku jane siji, guys. Anu ae. Ngalah ngeri kok ora kowe. Tak kira aku ndelik ning mburi kono lho kene Amel, nomor Amel. Aku enek ning kamar. Plak tak incen kok kono. Mosok. Udelem botol kena aku Mbah Rajinya. Iki Iya, kok kena kena. berapa iki? 13.000 undang pasang dajal. Kuwi iso ora Iso pasang. masangnya ning penuwun kono kok. Mosok. Ya kuwi apa? Kuwi apa? Iki jeblekan apa iki semono? Iku beneran jeblek soalnya setelumnya gak akeh. Bener gak ngomong kuwi. Oh, sing masang apa? Sing masang pasangan ke Surabaya karek nempelno pinggo sak papan iki. Lah kuwi kaya nganu iki Mel, kaya dandanan lampu kuwi Mel. Mosok. Lho ngono kuwi. Lah wong enek dope ngono kuwi teh. Jajalan teh. Aku berarti nyontoh aku. Ora ono beneran jeblek jare. Lah iya, kok nek jeblek kan dites kene tes ngono. Oh, ngono carane. Nah, Kurang lho, kurang 2 juta. Kurang juta. Ya, Iki lagi sak juta lek piye lek? kurang. Pin ketok apa ora? Mama Ketok, ketok Mama ya ketok sebentar ora? kali. Ketok. Ya wis, oke, terima kasih. Nyilek montore ya. Tambahan. Ngene bingung teh sampe ngonten aku. Ayo dandan.
Dan kono setengah kali TikTokan. Sing viral. Yo. Kok tak berben? Ben sosok. Wes guys, delok iki lho. Ayo, Mak. Ketok, Mak. Ya wae ketok, Mel. Kowe, Mel. Ayo. Dah kowe. Awas nek lepas wis. Ayo kok. Ojo ngene aku jebul setengah nek ketok. Ayo kok. Dan kowe nak syuting. Emah kok aku ae aku ngomong anu kok. Kanggo ngene lho, Guys lho. Ora ketok. Wong loro lah Mbah Raji kongkon anu yo tengok. Barasi kok udan-udanan. Ojo kurang ajar wong tuwek mbok kono ngono. Wis makasih kok. Ayo tak sepilo janganem aku jajal. Oh, beri ya. Gak apa-apa ya. Apa-apa. Amit lo pemirsa iki kok aku Tambah durasi guys. yo. Kowe kok roh dadi uplek-uplek. Mbah, aku pe nyepil jangane jenengan. Nyepil tok Mbah. Lah kuwi spray 6 Dek, spray kono anem Dek kaya janda. Kembang janda anu. Oh, iki lho. Ini asem-asem. Apa wong aku? Sewu, aku mah diteri. Pas aku teko mah lho, marah-marah. Iya. Udah mangan ah? Jangan kok mangan. Mbah aku yo tewel iki Mbah padha. Banget. Lho Ya kok guys. tunggal lagi mangi. Mau nek mambu ado-ado. Iya, ya maneman yo Mbah yo ora kepangan. Kaget anget cuma endang-endang. Lawoe Mbah sepilo. Iki kok tambah durasi Mbah asline aku Iya, iki. iki sedane kok kono mangan. Delok guys. Iki mang Iya. desa ya. Sing kae Mbah. Bar mangan Mbah. Pelas dradrendengi. Aku tahu wae Mbah. Nah, ndang. Ini kabeh. Coba dia ngene lho. Ini iki lho. Ojo Iki kan minta aku mangan iki. Kene tunggale kok. Wes Mbah. Kok ngene? Oh buka-buka kok sok. Ora mangan. Aku ora seneng. Nah, ada iki kan gak apa-apa, nek dulu mulai. Astagfirullah. Ora pentil. Ora pentil. Jane pas ndak wong salung itu siji mangane. Wis aku selamat banget. Mbah makane yo. Enak ndok nang pindho ndok. Wes Mbah. Tenan Mbah, matur suwun Mbah. Rokok. Tabung rokok. Jajal aku tak numpak iki. Nah. Tambah durasi padang ora? Padang. Balik. Pak bisa kok Mbak Palungi. Piye? Oh, anu apa cerongan Pak ngene ora. Was. Lali aku. Le, nilai iki ya, Le. Mobil. Kok ndok jane. Wes Mas, Apa ora kanggo kok ora dinggo kuwi? wis. Tukune piro? Aduh, Mau cicil. 250. Cicil 250. Jadi Jane nang online. Nang kene siji papat. kowe penak talang kowe ndang dandan ning kono. Jane ya. Mbah Sumini ya pengertian kok dikakno lampune. Yo. Ayo. Ayo Mbah, ayo dandanan piye Mbah ning kene, Mbah? Yo, guys. Talang. Wong dolan delok kok digolek ibu. Jarene Kowe roh. Ya kowe roh dhewe lah delok digoleki Mas Anem. Wis ayo, wonge gak dodol Mbak Deni. Rai wonge anu. Kah. Lah yo, Mbah. Loh, ada Karena dimukuli, piye, Mbah? lo paro karena Lah yo piye, Mbah? Ben. Gak. Hujan, guys. Mas hujan nanti bakalan perai nggak jualan. Tuh. Kene kurungan titik nih arep omah. Kae. Ayo dandanan. Seneni mamam kok. Wis diparani ngono. Ngeter lampu. Mesti dikei lampu nih Mbak Deni mati. Terus pemirsa memang jadi kesulitan udan-udan ngeter lampu. Ini Mbak Deni kayak tangga ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel kita di bawah iklan aja skip dan terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai ya dadah.